Thank you.
Karo Romo, kowe wis suwe ana ing Alengka Diraja. Apa kowe isih setya marang Romo sih? Iya, bener. Apa kowe isih suci Sinta? Saiki suci. Buktekno yen kowe setya. Buktekno yen kowe isih suci Sinta. Kasetyane marang Romo. Sinta wis mbuktekake kasucene minangka dharmaning wanita bisa dadi patuladan marang para wanita. Dene Rahwana Raja, ratu kang bengis, amarga pakartine kang angkara murka.
bisa sirna, bisa dikalahake dening wadya wanara. Rama lan Sinta. Sabaya mukti, sabaya pati. Suradira jayaning rat lebur dening pangastuti.